Nasi koyo ngene kok mangan sinoman iki piye ya. Kok jelas wae. Nah, yo ngene nek mangkat sinoman iki. Melu, Bro. Hari gizi padang enak. Arek bayar kok aja. Anu usulan piye? Rumah dhewe paru-paru. Arek sinoman kok polosan kok ora nggo batik barang lambine. Anu piye ora ono batik ae. Dibantah lambe lak ya tuku. Mudah. Ane niki kok. Jane din aku izin arek makan sinoman ra batik. Jujur ya. Ini ojo ngomong ae. Ojo ngomong ya. Iya, orang dimati. Dan jingan toh. Wong kok ora update to war. Jadi aku update, ning update game cacing. Dolan iki ora dolanan game wae. Ora ono gunane. Wong dhewe iki ono sing produksi batik asli Purwosari. Sopo kuwi? Gumilah. Juga main malah ora ngerti. Lanjut tak terke. Ya ayo ada ora? Yo mangkat, ayo. Lagi. Ayo kono. Duh, ada endi Pak kabeh. Wah, usaha iki yo. Wah, iki cek. Sak gawean dhewe iki. Aduh, duh. Kok panas yo? Wah. Untung aku urung ndek pacar. Ini panasnya pas dhek gandengan wong liya. Piye lho? Batik Dewi Purwo. Ono tumprange. Lho, kempleng kok wis nang kene. Kempleng wis nyambut gawe po ngopo rek. Rusoi ini ra. Rusoi. Jan. Nuwun sewu, Mas. Ora duwe kok nuwun sewu. Selamat malam. Nggih, Miko, hati-hati. Rene bol, Bu. Yo. Kok iso pop lah? Iya lho jelas-jelasan iki. Kerja nang kene apa meng ngrusoi? Keluar belajar cara membuat batik Purwo. Oke, Bor. Ayo rek ndelok carane batik kuwi to, Bro. Iki karo kadek jagung-jagung iki. Yo, ora jago nang pelaminan. Aduh. Ayo ngono, cangkemnya karo iki lho melestarikan budaya Jawa. Kowe iki misale batik Dewi Purwo, asli saka Purwosari. Ayo ora tak ndelok ling gawe iki priye. Oh, sik mau bar keslomot, Slomet. panas. Piye? Lah harus selamat mantan to? Wah, Harus selamat mantan. wah. Delok kancamu piye? Mongke weruh kita kelawon arek mangkat sinoman. Mosok klambine polos ora berbatik biasa. Wah, iya. Kudune yo golek-golek kiye ning kene ono iki. Anjo tak cek irin nih to, engko men Yo. oleh bakal sing apik. Ayo nek arek golek-golek pose tak nganu pose se Ya karena celuke. katen tadi kene yo. Cepet Iya. ya, Pleng.
Oh, sik sate wae. Wah, gerah panas iki tak copotes ya karo jajal-jajal. Adike iki jajal ku nek sing apik yo. Bojone barang lak iso ditukokake. Iya. Wah, iki nek dinggo bojoku kayaknya apik pas iki. Lho, ono gambar iwake iki nyopot bojoku ora iki yo iwak. Aman ora iki? Wah, bor iki mah. Juragane gek ngeterke pesenan iki. Ya ngono, dek mleh-mleh wae. Iye, nggo kowe. Eh, Wah, gedean iki, gedean ora iki. ayo jajal lah. Sik. Nek apik tenan iki yo. Ah, Ane, nah, jauh iki. kali. Kok iki arek iki Siap. ngono kayak Sinoman klambine perek goreng alas. Apik tenan bae. Ya apik kok jenengan wae batik Dewi Purwo. Hasilé apik tur ora gawe kuciwa. Ki apa ki sing lelas? Ayo dipan wae kuwi. Ah, tak dinggo goreng alas. Yo aja goreng alas to. Dilamping ae. Ini yo ketok bagus to, Pak. Bagus kok. Yo makan. Ayo. Kok koyo ono sing salah iki. Kayaknya rung bayar sih. Mas. Oh, Andi, rung bayar wi. Ini kan jajal Sinoman sik kok. Dajal bayar dhisik. Sik bayar. Duit ora? Ora. Piye ya? Wong kowe sing ora Sinoman kok. Aku sih ngeterke kok. Aku lah yang ngeterke nek yo pesen to. Balik ke meneh berarti ya. Ayo iya. Duh, wis Sinoman iki. Kapan